Apa sih ganggu uang? Halo, siapa dari jam 6 kok ganggu gue? Ati dari jam 9 gue enak-enak yang turu. Hei mas, iki adikmu Iva. Kowe, aku ngomong ke temu kok Fafa. Nek ngomong ke pialeh mas, wong lagi bo angkat wae. Mas, asa kakek ngomong, kenapa? Aku kan arep mulai mas, tolong aku jemput ya. Ya. Temenan iki mas, iki wis arep numpak ojek aku. Iya iya, kok tante ini di gardu deket enggok-enggokan. Oke, makasih kakak. Bocah jam 6 ngakon sebaran kalir. Loh jangkrik jam rolas. Apa lagi jogging yang ngajak-ngajak motor itu? Jogging-jogging das mau kue. Lah iya wong Yamaha Honda diciptakan untuk ditumpai malah buat tuntun. Udelem ku ale. Wis entek. Tolek gini gitu ku bensin. Tolek jaran. Kowe iki sapa no? Kancamu sih. Mosok kayak kancaku? Mosok ora. Hehehe. Eri kowe kancaku si Jal. Aku njaluk terus si Jal tukokno bensin. Kak yang basa-basi. Segere. Kenggo susuke balekne ya. Mas sampean ku tuku bensin mbek godhong. Kok jajal ged sepol iki jan iki jal. Kok ngene kok oke ya. Ayo. Ayo ya. Tak tunggu ning kene ya. Halo Dek Sofa. Piye kabare Dek? Sae Mas. Piye nopo? Ora ana apa-apa Dek. Pengen reti kabare sampean ae. Ngomong-ngomong sampean reti apa ora Dek? Aku saiki ning ndi? Ning ndi? Aku iki lagi ning luar kota lho, Dik. Lagi ono tugas. Iki wae, aku lagi ning apartemen lho. Tapi sayangnya di sini WC-nya model jomblo, Dik. Kayak yang di rumah itu lho. Sudah jauh-jauh dari desa ke sini. Kok malah podo ae ada jomblo, Dik, di sini? Oh. Jel. Arep rendi. Sana lho, ke gadu yang deket enggok-enggokan itu. Boleh nitip ra? Nitip apa? Sama gua mah gampang. Iki lho, monggo tolong tukokno minyak goreng seliter. Udah, itu aja. Kalau mau titip yang lain, siap. Wes sik untuk ae. Oke lah. Berita kriminal hari ini. Dicari seorang pencuri dengan ciri-ciri memakai kaos putih, sarung coklat, dan celana levis pendek serta berwajah kekorea-koreanan. Kok sisa aku? Pakaiannya podo? Raiku yo. Korea-koreanan. Hmm.
Sampun pun Mas, mandeng mriki mawon. Pinten, Mas? Biasa, Mbak, orang atas sewa ae. Piro? 200.000. Bangsa ning ojek kok Israel ta apa? Aku ndingi kok jalur Gaza mek 10.000. Anjir semono re, Mas. Semono apa? Moh ra iso. Alah karek bayar kok kekan ngomong, Mas. Karek bayar omongan. Heh, kerti to ra? Suwe ne patang sasi donya iki diserang corona iki lho. Rakyat-rakyat di sana kehilangan mata pencaharian. Koe aku ngene iki. Pendapatan menurun drastis, nganti jatah rabi sok besar lho tak pending. Mikir. Alah, Mas, rasa kakek ngomong. Piro mau, Mas? 200. 200 kok dik murah kok ojek murah kok. Kontor yo, sapi, Mas. Lek ya, kita. Mas, sun ya. Sidot ta ora iki? Sun ya, Mas. Wes ade yo. Sun, Mas. Ya Allah, omah rusuh emang kene rak tau disaponi. Mending gue buat disaponi kak. Ngomong yang libat tak? Aku penggerges ini, tukang larutan ya. Lagi teko, kongkon. Lagi teko kakek yang ngomong. Segede itu nungguin kakak Mickey Mouse nunggu jeting dalam jiko. Yo. Apa tenan cah motor iki mas? Kasane nyurung. Mas, ngopek motormu mbok surung. Kenten bensin iki mau lho. Kita prijil yo ora teko-teko e. Lho lah. Aku mau podo titip minyak goreng ri. Wah. Rak beres bocah iki. Kok titip digelapno piye? Jal telepon e. Yo saya tak telepone. Piye ono apa? Titipanku dijal. Iki lho, kancamu ning kene, jari titip kue bensin malah rak tekan-tekan. Oh iya, tau dewe, sik ya. Yang iki lho, autan. Lah sing ngantuk autan sapa? Lah wong. Goblok, larutan ora autan, kang angus mriyang pokoke autan bukan ngombe rak modar. Wes Mas gagi-gagi aku. Terus iki tak apa? Lah nang tembok ben tak cokoti nyamuk. Iki apa bocah iki, Bok? Suwene ra neni. Maaf. Tadi macet lho di engguk-engguk ati. Halo, sana wis gurene. Ya. Iki bensin. Iki minyak goreng. Medo. Bilang apa? Makasih. Masih makan ternyata. Korak gemurep. Kiapane cah? Mosok mesti ini. Wah, rak beres iki. Kak, panas. Kayak gini cah. Kok jerit. Lu gini, kok jerit. Gini tah? Aku mau goreng tempe, malah kejeblosan yang raiku. Iya le. Lu ampunnya kok kaya bensin. Sek.
Kurang ajar. Wong tua kok digarap. Ora arti ta ya si cah. Nek iki aku putune John Cena. Keliru sop iki sop. Loh, berarti keliru iku. Heeh, keliru ah. Iki malah tak isi minyak goreng e. Alah. Ayo parani Mary Jo. Wes ayo lah. Kampret. Jal, metuure. Lo. Ono apa iki? Nang ngomu ndi? Kae lo turu. Jare kono kok ono autan malah urung diombe. Gugah kon metu. Bocah kurang ajar. Sik gak sik. Piye iki kok? Durame-rame. Piye. Maksudmu piye kuwi? Bensinku mau jebul ngegoreng. Iko lo mau aku bongko ragil murep ganti rugi. Aku barang goreng tempe kejeblosan bensin eman raiku sing alus kayak parut. Aku arti temenan. Maaf temenan. Halo sana kau anggota parlemen pokoknya ganti rugi. Keta ngerti dah ono sapi mana pedet.